Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamul Fatiha. Lamul Fatiha. Lamul Fatiha. Lamul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan li Rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmatil jahli wad dayajiri. Alhamdulillahilladzi hadana bi 'abdihi al-muhtari man da'ana ilaihi bil idni wa qad nadana labbaika ya man dhallana wa hadana. Wa sallallahu wa sallama baraka alaihi wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wa bil khusus dumateng syekhinal kiram Romo Kyai Haji Maimun Thaha wa ahli ingkang kula takdimi lan dumateng para santri-santri Al-Falah ingkang kula sayangi lan kula hormati, lan ugi dumateng para hadirin ingkang hadir ing majelis niki ingkang kula hormati ugi. Ganti awal sangat monggo kita nyosaken rasa syukur kita ngrasani Allah Subhanahu wa taala kalian wasan alhamdulillah, lan mugi-mugi salat serta salam tetep kunjung ngrasanipun baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat takdim menika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang selalu pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan kebenaran syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Saderenge kita mulai ngaos monggo kita tata niat kita rumiyin, kita tata kita niati kalian niat ingkang ikhlas muatus ridhanipun Allah Subhanahu wa taala lan Rasulih. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya diparingi keikhlasan kalian Allah. Amin. Kangge takdim dateng sasi Maulid, judul ngaos sonten niki nggih punika berbahagia dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enten dawuhipun Al-Imam Sufyan bin Uyainah. Beliau niku nate ngendikan inda dzikri sholihin tanzilur rahmah. Ketika dituturkan, ketika disebutkan, dikisahkan para sholihin, maka akan turun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi lantaran kita menuturkan, mengkisahkan, membahas tentang kisahipun pimpinanipun para sholihin, nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi-mugi kita dilimpahi rahmat kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Kula awali kalian surat Yunus ayat 58. Allah berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakanlah wahai Muhammad, dengan karunia Allah dan rahmatnya hendaklah dengan itu mereka bergembira. Karunia Allah dan rahmatnya itu adalah lebih baik dari apa yang mereka kumpulkan. Dan ayat niki jelas bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ngutus kita untuk berbahagia dengan rahmat lan karunia-Pun Allah ingkang sampun diparingaken dhateng kita. Lan kehadiranipun Kanjeng Nabi Muhammad niki merupakan rahmat terbesar sing Allah berikan dhateng umat manusia. Sehingga wajib anggene kita untuk berbahagia kalian kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan Imam Ibnu Abbas radhiyallahu an niku ketika menafsiri ayat niki, beliau ngendikan sing dimaksud dengan rahmatipun Allah nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad. Beliau menggunakan dalil wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku utus engkau wahai Muhammad kecuali menjadi rahmat bagi semesta alam, bagi seluruh alam, bagi semua makhluk. Tidaklah aku utus engkau wahai Muhammad kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam, bagi semua makhluk. Keranten niku sing berbahagia ketika kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad niku mboten namung umat manusia mawon, tapi seluruh makhluk niku berbahagia kalian kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Keranten Nabi Muhammad niku mboten namung rahmat damel manusia mawon, tapi seluruh alam, seluruh makhluk niku bergembira datang kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Kecuali setan. Kados kita tingali teng siiran-siiran Maulid niku dijelasaken asyraqal kaunu bihaja biwujudil Mustafa Ahmad. Alam semesta ini bersinar karena bergembira dengan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad. Dan penghuni alam juga ikut bergembira dengan kegembiraan yang terus-menerus
selalu terbarui dengan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rohatil adyar tasyaddu filayalil maulidi. Burung-burung berkicauan, berdendang, bergembira karena bergembira pada malam kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Fahtazal arasu taraba wasti besaro. Maka aras itu berguncang karena bergembira dan senang hati dengan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokok sedanten makhluk niku bergembira datang kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Keranten kelahiranipun beliau niki adalah rahmat damel seluruh alam. Lan sedanten makhluk niki tunduk takdim hormat datang kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Beliau sinten niku Ummu Syifa. Beliau Ummu Syifa seseorang wanita ingkang membantu kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Beliau niku nate ngendikan, pada malam kelahiran Nabi Muhammad, aku melihat bulan dan bintang itu seolah-olah mendekat ke bumi. Aku melihat bulan dan bintang itu mendekat ke bumi, seolah-olah bulan dan bintang itu akan jatuh ke bumi. Napa kados mengatakan keranten bulan lan bintang niku sujud dhateng Kanjeng Nabi, maringi penghormatan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Abu Lahab sing kafir niku, bahkan Abu Lahab sing kafir niku berbahagia kalian kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad, Abu Lahab niki dikabari kalian budake namine Thuwaibah. Thuwaibah niki ngendikan datang Abu Lahab, wahai Abu Lahab, wahai tuanku Abu Lahab, sampeyan tak kei kabar gembira. Kabar apa? Ponakane sampeyan putrane Abdullah wis lahir. Ponakane sampeyan putrane Abdullah wis lahir. Mireng kabar niku Abu Lahab niki gembira. Mireng kabar niku Abu Lahab niki seneng karena enggak ada ponakan. Karena enggak ada ponakan, Abu Lahab niki seneng. Sehingga Abu Lahab niki ngendikan sanjang teng Thuwaibah niki dateng budake sing mari kabar niki. Wahai Thuwaibah, mulai detik iki, mulai saat iki dirimu bebas. Dirimu merdeka, tak merdekakno kamu. Saiki aku lagi seneng iki. Kuwi krana duwe ponakan. Lah, Abu Lahab mengekspresikan kebahagiaane kalian memerdekakan budak. Lah kita ya napa niki dalam mengekspresikan kebahagiaan kita datang bulan Maulid niki kita ya napa? Pun ngantos kita niki kalah kali Abu Lahab. Abu Lahab niku mati dalam keadaan kafir. Kebahagiaan Abu Lahab niku mboten enten urusan kalian kenabian. Kebahagiaan Abu Lahab niku mboten enten urusan kalian kerasulan. Kebahagiaan Abu Lahab niku mboten enten urusan kalian keimanan. Abu Lahab namung seneng keranten gak ada ponaan, namung niku tok, sebatas niku tok. Tapi bahkan ketika Rasulullah dewasa, Abu Lahab niki orang yang terdepan di dalam memusuhi Nabi, orang terdepan dalam membenci Nabi, berusaha untuk membunuh Nabi, sampai mati betul kebencian datang kanjeng Nabi, sampai mati dalam keadaan kafir. Sehingga Abu Lahab niki keranten mati dalam keadaan kafir. Bahkan saking inone Abu Lahab niku sampai diabadikan dengan Al-Quran. Enten surat khusus mengabadikan kehinaan pun Abu Lahab. Abu Lahab karena mati kafir, Abu Lahab niki disiksa. Sak bintine angsal siksanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi setiap dinten Senin barokahipun bahagia kalian kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad, setiap dinten Senin, setiap dinten kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad, Abu Lahab niki angsal keringanan siksa. Diringanaken siksane kalian Allah Subhanahu wa taala. Barokahipun bahagia datang kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lah kita sebagai umat Kanjeng Nabi niki lebih berhak untuk mendapatkan kebahagiaan, mendapatkan keselamatan teng akhirat mangke lantaran tumut-tumut berbahagia wonten bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad niki. Terus pun ngantos kita sebagai umat Kanjeng Nabi niki teng bulan Maulid sama sekali mboten nate pun ngantos sama sekali mboten nate ngraosaken rasa syukur sing tenanan, pun ngantos mboten nate ngraosaken rasa bahagia sing tenanan kalian kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Pun ngantos kalah kalih
makhluk lain, pun ngantos kalah kali manuk, pun ngantos kalah kali makhluk-makhluk lintune, pun ngantos kalah kali Abu Lahab niki. Tapi kan untuk berbahagia niku mboten semudah niku. Untuk berbahagia kan mboten semudah niku. Kedah enten alasane, mboten saged bahagia tanpa alasan niku saged. Yen Abu Lahab kan niku bahagia keranten enggak ada ponaan. Lah kita niki napa? Alasan untuk berbahagia kita niki napa? Kalian kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lah keranten niku kita niki butuh ngata-ngatakan maos kisah-kisahipun Kanjeng Nabi, maos napa namine sifat kasih sayang, sifat-sifatipun Kanjeng Nabi, akhlak-akhlakipun Kanjeng Nabi. Supados enten rasa seneng dhateng Kanjeng Nabi, enten rasa bersyukur atas kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena niku niki kula kutipaken tentang keutamaanipun umat Nabi Muhammad, tentang enake dadi umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Enten teng kitab Nasul Libat niki bab rubai makalah 27. Wa hukiya anna Adam alaihissalam qol innallaha a'ta ummata Muhammad arba'a karamat ma'a'taniha. Telah dikisahkan bahwa sesungguhnya Nabi Adam alaihissalam telah berkata, sesungguhnya Allah Ta'ala telah memberikan 4 kemuliaan kepada umat Nabi Muhammad. Allah telah memberikan 4 kemuliaan kepada umat Nabi Muhammad, yang mana 4 kemuliaan ini tidak diberikan kepadaku. Napa niku? Beliau Nabi Adam menghentikan ihdaha qabuli taubati di Makkah wa ummatu Muhammad yatubuna fi kulli makan fayuqbalu taubatuhum. Sing pertama nggih punika aku terus Nabi Adam niki. Tobatku diterima karo pangeran, tobatku diterima oleh Allah iku ana nang kota Mekah. Sedangkan umat Nabi Muhammad iku tobatnya diterima nang tempat manapun. Beliau Nabi Adam alaihissalam ketika beliau niki bermaksiat dhateng Allah, nggih punika makan buah kuldin niku melanggar peraturanipun Allah. Sekali maksiat, bahkan dikisahkan teng kitab Fathur Rabbani niku dijelasaken napa namine Nabi Adam niku maksiat. Satu maksiat niku dengan niatan mulia. Niate Nabi Adam maksiat niku keranten pengen langgeng teng surga supados parek kalian Allah, supados cedhek kalian Allah. Niku harapan Nabi Adam. Lah, satu maksiat niku sing dilaksanakan Nabi Adam niku ndadosaken Nabi Adam niki didalaken saking surga disalap teng donya. Sehingga keranten kesalahan niku sing dilakukan Nabi Adam niki tobat dhateng Allah bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun, bahkan enten sing nyebutaken 450 tahun. Bertahun-tahun Kanjeng Nabi Adam niku tobat dhateng Allah, teng tiap perjalanane, teng tiap tempat tobat dhateng Allah niku mboten enten sing ditampi. Ditampine ketika beliau Nabi Adam niki enten teng Mekah niku pun beliau tobaté ndamel tawasul dhateng Kanjeng Nabi. Dengan kemuliaanipun Kanjeng Nabi, Nabi Adam tobat nyuwun diampunten, disempunten dosa-dosane. Atau niku ditampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi umat Kanjeng Nabi Muhammad diparing kemuliaan kalian Allah sing boten diparingaken dhateng Nabi Adam. Umatipun Kanjeng Nabi Muhammad dengan dosa yang sebegitu banyaknya boten perlu tobat niki dhateng makarumin. Teng pundi mawon tempat asalkan purun bertobat mongko Allah bakalan nampi tobate. Niki kemuliaanipun Kanjeng Nabi, niki kemuliaanipun umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Andaikan hukumnya Nabi Adam ini diperlakukan tentang kita, mampus kita, bakalan su'ul khotimah, mungkin bakalan kata tiang sing su'ul khotimah. Naudzubillah. Dengan dosa yang sebegitu banyaknya, sing sak binditne kita ning nglampahi dosa, mantun niku dengan umur yang pendek, mantun niku tobaté sik kudu nang Mekah. Wong tobaté teng segala waktu mau cek kadang ngerasa-rasen nomale kedatang makarumian mungkin kata sing mati dalam keadaan dereng diampuni kalian Allah. Tapi barokahipun dados umat Kanjeng Nabi Muhammad, barokahipun dados umat Kanjeng Nabi Muhammad teng pundi mawon kita purun tobat mongko bakal ditampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Niku kemuliaan sing pertama. Kemuliaan sing nomor kali wafani ani labisan ani kuntu labisan falam ma'asaitu ja'alani uryanan.
Sesungguhnya aku ketika bermaksiat kepada Allah, terus Nabi Adam, aku memakai pakaian, maka ketika aku bermaksiat kepada Allah, Allah menjadikan aku telanjang. Tentunya Nabi Adam ketika bermaksiat dengan Allah ini tidak mulai rasukan, tapi ketika sampun maksiat moro-moro rasukan ical, dicabut jalan Allah, mudo blejet ngeten. Karena maksiat dengan Allah, satu maksiat langsung blejet, mudo blejet. Wa ummatu Muhammad ya'suna uratan fayalbisuhum. Sedangkan umat Nabi Muhammad niku maksiat dengan Allah dalam keadaan telanjang, mudo dan tiang zina. Tapi Allah tetap maringi mereka niku pakaian, tasih ditutupi aib pikiran Allah. Barokahipun dados umat Kanjeng Nabi Muhammad. Wa tsalitsah lamma asaitu farqa baini wa baina imraati. Wa ummatu Muhammad ya'sunallaha wa la yufarriqu bainahum wa baina aswajihim. Sing kemuliaan nomor 3 nggih punika, ketika aku bermaksiat kepada Allah, Allah memisahkan antara diriku dan istriku. Sedangkan umatipun Kanjeng Nabi Muhammad ketika bermaksiat kepada Allah, tapi Allah tidak memisahkan antara dirinya dan istrinya. Terus Nabi Adam alaihissalam niku ketika bermaksiat datang Allah, sekali maksiat niku langsung dipisahkan antara dirinya kali Siti Hawa. Sing Nabi Adam niki diceblokaken di teng India, sing Siti Hawa niku diceblokaken teng Jeddah, dipisahkan oleh Allah keranten satu maksiat. Sedangkan umat Kanjeng Nabi Muhammad sing sak bendine niku nglampahi maksiat, tapi mboten dipisahkan kali pangeran, tetep nggih sak omah ngoten mawon, nggih tetep harmonis. Senajan tasik sering kadang mungkin kadang tukaran, tapi tetep mboten dipisahkan kali pangeran. Bayangaken niki yen hukumnya Nabi Adam niki diperlakukan kali kita selama bertahun-tahun menjomblo nggih. Selama bertahun-tahun menjomblo, mencari jodoh, sedang nemu jodohne, nyelengi duit damel nikah. Monten niku sedang siap mempersiapkan pernikahan dengan sebaik mungkin, sedang sampun nikah, maksiat datang Allah. Monten niku dipisahkan. Jomblo malih. Lah ini kan merupakan bentuk anugerah terindah niki yen kita dados umat Kanjeng Nabi Muhammad. Mboten diperlakukan kados hukumnya Nabi Adam. Lah diperlakukan kados hukumnya Nabi Adam kalau wau, oh susah gitu. Susah angel. Tapi barokahipun dados umat Kanjeng Nabi Muhammad kita angsal kemuliaan niki. Allah berbelas kasih datang kita. Wa rabi'ah anni asaitu fil jannah fa akhrajani minha. Yang keempat yaitu sesungguhnya aku bermaksiat kepada Allah di dalam surga, maka Allah mengeluarkanku dari surga. Wa ummatu Muhammad ya'sunallaha ta'ala kharijal jannah fayudkhiluhum fiha idza tabu. Sedangkan umat ibn Kanjeng Nabi Muhammad, mereka ini bermaksiat kepada Allah di luar surga, di bumi, bermaksiat di bumi. Tapi Allah niku akan memasukkan mereka ke surga andaikan mereka ini pun bertobat dengan Allah Subhanahu wa taala. Niki barakahipun dados umat Kanjeng Nabi Muhammad. Terus kita kedah bersyukur dados umat Kanjeng Nabi Muhammad ini bersyukur tenanan. Eco diparingi kathah keringanan kalian Allah, dikasihi kali Allah. Barakahipun dados umat Kanjeng Nabi Muhammad. Terus kita niki berhutang budi kali Kanjeng Nabi Muhammad niki berhutang budi, mek ngampung gitu niki. Ngampung. Lan niki keterangan niki nunjukaken bahwasane Allah niku yen berkehendak ketika kita maksiat, Allah mampu mencabut kenikmatan kita sing kita miliki. Kados dene Nabi Adam ketika maksiat langsung didalaken saking surga. Allah mampu ketika kita ningali sing haram, Allah mencabut micakaken mata kita, Allah mampu. Ketika kita hibah, Allah mampu mencabut lesan kita moro-moro ilang genek lambene saged. Ketika mirengaken hibah, kuping moro-moro ilang, Allah mampu. Tapi Allah berkasih sayang datang kita. Ketika kita bermaksiat, Allah mencabut nyawa kita ke dalam keadaan maksiat, ya Allah mampu. Sehingga tiang niki mati dalam keadaan sulh khotimah lan bakalan disiksa sak suwi-suwine. Tapi Allah berkasih sayang datang kita. Allah maringi kita urip supados kita tobat. Barokahipun Kanjeng Nabi Muhammad. Allah berkasih sayang datang kita. Tapi seringkali kita niki ketika dibagi kados mengkanten, dibagi kali pangeran maksiat siksone ditunda, ketika ngelampahi maksiat siksone ditunda, kita seringkali malah ngelunjak, marah gunggungan, saenake dhewe maksiat. Seolah-olah koyo gak apa-apa, maksiat koyo gak apa-apa, hibah koyo gak apa-apa.
manis enek legine. La hibah enek legine. Seolah-olah gak apa-apa. Terlena gitu kali kebaikanipun pangeran iki. Lan mugi-mugi Allah maring kita kesadaran, amin. Selain keutamaan-keutamaan niku, Rasulullah niki mboten nate melupakan kita sebagai umatnya. Semasa hidupnya, semasa gesangi Rasulullah, beliau niki selalu ndongaaken kita, mboten supe ndongaaken kita umat ini. Niki enten hadis an Aisyah qalat lama ra'aitu minan nabi sallallahu alaihi wasallam tiba nafsin qultu ya Rasulullah ud'ullaha li. Saking Sayyidatina Aisyah, beliau niki ngendikan ketika aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dalam keadaan bersenang hati, aku berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah untuk diriku. Faqala, maka Rasulullah niki berdoa tentang Allah, Allahumma ighfir li Aisyah ma taqaddama min dzambiha wa ma ta'akhkhara wa ma asarrat wa ma a'lanat. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa Aisyah, atas dosa yang telah lalu maupun dosa yang akan datang, maupun dosa itu dilakukan secara sembunyi-sembunyi maupun dilakukan secara terang-terangan. Fadhuhikat Aisyah hatta saqata ra'suha fi hijrihi minad dhuhik. Mireng dunganipun Kanjeng Nabi niku mireng didongaaken Kanjeng Nabi kados mangkaten, Sayyidatina Aisyah niki guyu seneng, cekikian kemen seneng bergembira ngantos kepala ini pun Sayyidatina Aisyah niki jatuh teng pangkuanipun Kanjeng Nabi Muhammad karena saking senenge didongaaken Kanjeng Nabi ngantos guyu, ngantos kepalane jatuh teng pangkuanipun Kanjeng Nabi. Sing jumlah welas nggih santai mawon. Kemudian faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Rasulullah niki dawuh datang Sayyidatina Aisyah, ayasuruki du'ai, apakah kamu bergembira dengan doaku? Sayyidatina Aisyah menjawab, faqalat wa ma li la yasuruni du'auka, bagaimana aku tidak senang dengan doa yang engkau ucapkan. Didoakan Rasulullah, jelas senang. Faqala, maka kemudian Rasulullah ngendikan, wallahi innaha la da'wati li ummati fi kulli salat. Wallahi, demi Allah, sesungguhnya doa yang aku panjatkan untuk dirimu itu wahai Aisyah, itu adalah doaku untuk umatku di dalam setiap salatku. Terusipun Kanjeng Nabi niku ndongaaken kita kados Kanjeng Nabi ndongaaken Sayyidatina Aisyah. Beliau selalu ndongaaken kita di tiap salatipun Kanjeng Nabi. Mboten nate supe kalih kita sebagai umatnya. Umat niku ketika beliau ngaraosaken sakit sakaratul maut, beliau emut datang kita umatnya. Beliau kepikiran datang masa depan kita, sehingga beliau ketika merasakan sakit sakaratul maut niku, beliau kepikiran datang umatnya, sehingga beliau doa datang Allah, Allahumma faqil fi sakarati wa khafif fi sakarati ummati. Ya Allah, beratkanlah sakaratul mautku dan ringankanlah sakaratul maut umatku. Beliau Rasulullah mboten tega ningali kita umatnya niku kesakitan, mboten tega ningali umatnya niku kesusahan. Rasulullah rela nanggung sakitnya sakaratul maut demi ringane sakaratul maut umatnya. Benar-benar dipikirkan masa depan kita kali Kanjeng Nabi, mboten dilupakan. Manten niku ketika dinten kiamat, ketika yaumul kiamah, dikisahkan teng hadis Sahih Bukhari Muslim. Lan kata riwayat-riwayat intune niku kula cantumaken. Mboten cekap panjang niki, panjang napa hadisnya panjang sak halaman yen di print. Dikisahkan ketika dinten kiamat, Allah niku murka dengan kemurkaan yang tidak pernah terjadi sebelumnya. Allah murka dengan kemurkaan yang dahsyat tidak pernah terjadi sebelumnya, sehingga ndadosaken para nabi niku ajri. Pada waktu niku sedanten tiyang niku sibuk ngurusi awake dhewe-dhewe, nafsi-nafsi pun. Bahkan nabi niku disuni tolong, wah diriku nafsi-nafsi tak ngurus awakku dhewe. Sedanten tiyang ninggalaken kita, para pendosa kados kita niki waktu niku ngalor ngidul nguados syafaat, nguados pertolongan.
tapi mboten enten tiyang sing para nulung kita. Bahkan para nabi mboten wantun nulung kita, keranten ajri dhateng berkanipun Allah. Sedanten tiyang waktu niku ninggalaken kita, kecuali setunggal, ibunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau memperjuangkan masa depan kita, beliau memperjuangkan keselamatan kita. Beliau Kanjeng Nabi niku sujud dhateng Allah, ngantos Allah niku memperkenankan beliau untuk memberikan syafaat dhateng umatnya. Sedanten tiyang diparingi syafaat, sedanten umatnya diparingi syafaat. Sing sampun mlebet surga diparingi syafaat sehingga saged maringi syafaat dhateng tiyang lintu, saged maringi syafaat dhateng keluargane, saged maringi syafaat dhateng santri ini lan satunggalane. Sing mlebet neraka diparingi syafaat kaliyan Rasulullah supados mentas saking neraka. Pada waktu niku sedanten tiyang ninggalaken kita kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tempung dinten pemimpin sing estu memperjuangkan masa depan umat kados ngaten. Satu-satunya pemimpin terbaik nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yen selama niki kita niki nguados, yen selama niki kita niki napa namine nguadosi seseorang sing setia kali kita, sing satu rasa kali kita. Lah sakniki kita sampun kepanggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Beliau setia mboten nate ninggalaken kita lan beliau nggih satu rasa kali kita. Ketika enten umat disakiti, beliau temu tersakiti. Man adza musliman faqad adzani. Sapa wong nyakiti umat muslim mongko padha karo nyakiti aku, maka sungguh dia telah menyakitiku. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi. Lah yen sampun menemukan sosok kados menganten, saniki napa carane kita niki menjaga hubungan kalian beliau. Dan mungkin kita diparing kedekatan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kita kedah imut sak bejat-bejate kita, sak bejat-bejate kita, sak rusak-rusake kita. Sak elek-eleke kita, mungkin saking bejate, saking kata dosane, saking kata salahe, mungkin misal sedanten tiyang niku ninggalaken kita, memusuhi kita, membenci kita, tapi pengantos kita niki putus asa keranten nyatane tasih enten semulia-mulyane makhluk sing menerima kehadiran kita, sing siap mencintai kita yang kita purun berubah. Terus pun putus asa ngoten iso umpami merasa boten enten sing mengharapkan niku pun putus asa. Ya napa kinten-kinten ketika misal kita dalam keadaan susah, dalam keadaan sakit, dalam keadaan terpuruk, mantun melakukan kesalahan, misal sedanten tiyang niku membenci kita, musuhi kita, ninggalaken kita, tapi enten satu orang niki sing setia nemani kita, sing tetep nyemangati kita. Kita pasti seneng kali tiyang kados ngeten niki. Kita pasti jatuh cinta tentang tiyang kados ngeten niki. Dan napa malih yen tiyang niku merupakan semulyane makhluk nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kita sering mireng kata-kata kados mengatakan niki sering didamel update status niki. Ketika kamu dalam keadaan susah, ketika kamu dalam keadaan terjatuh, kamu akan tahu siapa temanmu yang sejati. Ketika kamu dalam keadaan susah, kamu akan tahu siapa temanmu yang sebenarnya. Ngoten kan? Sering damel update status nih. Ketika susah nih, update statusnya ngoten. Ketika kamu susah, kamu akan tahu siapa temanmu sebenarnya. Lancap tunggalane lah ngoten. Lah kinten-kinten ketika kita maos utawi mireng kata-kata macam ngoten niku, sinten sing terlintas teng pikiran kita? Enten boten daftar namanipun Kanjeng Nabi mlebet teng mriku enten boten? Perlu disemerapi bahwasane boten enten kesusahan sing paling berat sing menimpa kita melebihi mangke teng yaumul kiamah. Ketika mangke teng dinten kiamat. Nyatane pada waktu niku dikisahkan teng hadis sahih Bukhari lan Muslim niku sedanten tiyang ninggalaken kita. Sedanten tiyang niku ninggalaken kita waktu kita kesusahan teng dinten kiamat niku sedanten tiyang ninggalaken kita kecuali setunggal nggih bener Kanjeng Nabi Muhammad. Keranten niku kalau sedanten tiyang niku ninggalaken kita kecuali Nabi Muhammad, keranten niku kita niki mboten usah emosi, mboten usah pegel datang tiang-tiang sing ninggalaken kita ketika kita susah. Mboten usah pegel datang tiang, mboten usah emosi, mboten usah benci, dendam menawa malih teng tiang sing melupakan kita ketika kita susah. Nggih memang mboten semudah ucapan gitu. Tapi bismillah.
keranten pada akhirnya juga memang sedanten tiyang niku bakalan ninggalaken kita kecuali Kanjeng Nabi Muhammad. Terus kanton nunggu waktu mawon. Dadi mboten usah pegel lah ngoten niku. Sing satu-satunya tiyang sing setia datang kita dalam keadaan apapun niku namung Kanjeng Nabi Muhammad. Terus sudah sepantasnya ketika kita niki mau kata-kata kados mengkanten, mirengaken kata-kata kados mengkanten. Ketika kamu dalam keadaan susah, kamu akan tahu siapa temanmu yang sebenarnya, siapa temanmu yang jati. Sudah sepantasnya ketika kita masuk kados mengkanten ini, kita sadar, Kanjeng Nabi nih. Nanti niku nyalan mau sholawat, Allahumma sholli ala Muhammad. Dah, nonton. Terus sudah sepantasnya kita nih ketika masuk kados niku langsung refleksi emosi datang Kanjeng Nabi. Mboten adil rasane, mboten adil yen kita niki sering melaknat, sering mengutuk tiang-tiang yang melupakan kita ketika kita dalam keadaan susah, sing ninggalaken kita ketika dalam keadaan susah, sing melupakan kebaikan-kebaikan kita. Sedangkan kita kiambek niki seringkali melupakan jasa-jasane Kanjeng Nabi Muhammad, seringkali melupakan kebaikan-kebaikanipun Kanjeng Nabi Muhammad. Karena niku wangsul malih mboten usah pegel, mboten usah benci, mboten usah dendam tentang tiang-tiang sing melupakan kebaikan-kebaikan kita. Bismillah memang mboten semudah ngomong ngomong tok gampang, tapi ngelampahi ini mboten mudah. Tapi bismillah mugi-mugi barakipun Kanjeng Nabi kita diparing kemudahan. Amin. Karena saged ugi perlakuan tiang-tiang niku sing melupakan kita niku saged ugi karma dampak saking perlakuan kita sing seringkali melupakan jasa-jasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terusnya monggo sering-sering kita niki ngimut-ngimut jasa perjuanganipun Kanjeng Nabi Muhammad. Beliau niku estu merjuangaken umate. Ngimut-ngimut kasih sayangipun Kanjeng Nabi Muhammad dhateng umate. Ketika gesang beliau mboten nate supe ndongaaken umate. Ketika sakaratul maut, sakite sakaratul maut beliau ngantos doa kados mengatakan Allahumma tsaqil fi sakarati wa fi sakarati ummati. Nyuwun diberataken siksa, nyuwun diberataken sakaratul maut demi memikul demi keringanan sakaratul maut umatnya. Mana ketika di kiamat beliau nggih sujud datang Allah memperjuangkan masa depan kita. Mboten ridho yen enten umate niki tasih enten teng neraka. Kados mengkanten kasih sayangipun Kanjeng Nabi datang umate. Kados mengkanten perjuanganipun Kanjeng Nabi nyelamataken umat Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, yen ningali perjuanganipun Kanjeng Nabi kados mengkanten, mosok sing kita tega ajenge membenci umat Kanjeng Nabi. Sing Kanjeng Nabi mati-matian sayang memperjuangkan umat Kanjeng Nabi Muhammad. Mosok kita benci teng umat Kanjeng Nabi, mosok kita iri dengki tentang umat Kanjeng Nabi. Sing umat Kanjeng Nabi mengharapkan kebaikan, keselamatan tentang umat, mosok kita niki napa namine mengharapkan keburukan tentang umat Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi monggo saling berkasih sayang tentang umat Kanjeng Nabi Muhammad. Khususnya monggo kita mulai dugi lingkungan kita rumiyin, kisah rencangan. Monggo sak rencangan niki saling berkasih sayang. Kanjeng Nabi niki mati-matian cinta sayang datang rencang kita. Kanten rencang kita niku mati Kanjeng Nabi, otomatis mereka ini disayang kali Kanjeng Nabi. Mosok kita niki benci dengan Kanjeng Nabi. Mosok kita benci datang rencang kita. Rencang kita dicinta kali Kanjeng Nabi. Mati-matian diperjuangkan kali Kanjeng Nabi. Mosok kita niki mengharapkan keburukan datang rencang kita. Mosok kita niki benci, iri, dengki datang rencang kita. Ya napa terus cinta datang Kanjeng Nabi. Tapi kok mboten enten chemistry. Tapi kok mboten enten ikatan antara Kanjeng Nabi kali kita. Padahal cirine tiyang sing cinta kados dene sahabat cinta dhateng Rasulullah niku ngantos selera makan niku disamakan kalian Kanjeng Nabi. Enten sahabat niku asline mboten seneng labu, tapi keranten semarep mbok pilih Rasulullah niku seneng dahar labu. Sahabat niku berusaha untuk seneng labu, lan akhirnya seneng labu keranten tumut-tumut itbak dhateng Rasulullah. Nah, kita ini sudah sepantasnya kita nggih tumut-tumut Kanjeng Nabi. Yang Kanjeng Nabi ini cinta tentang umatnya, bismillah kita nggih belajar cinta tentang umatnya. Normale sing sak rencangannya teniki, mboten usah gontok-gontokan, mboten usah dendam-dendaman, mboten usah ngoten lah, mboten usah benci-bencian. Monggo sedini mungkin ini saling memaafkan, saling berkasih sayang. Mboten usah saling benci, saling iri, saling dendam, saling buka aib, saling ngoten niku lha napa ta.
Ya ngoten lah, pokok pun usah ngoten-ngoten niku. Al mukminu mir'atul mukmin. Mukmin itu cermin bagi mukmin yang lain. Yang kita bercermin enten cacate kita, ya monggo kita tutupi. Kan ngoten. Yen kita kocoan niki enten elek kita kan mesti dipoles niki. Mboten malah ditunjukkan, ya ngoten. Yen kita ningali elek tiyang, elek rencang kita, elek umat Kanjeng Nabi Muhammad ya monggo ditutupi, pun malah disebarluaskan. Karena niku wangsul malih penting memahami ngimut-ngimut perjuanganipun Kanjeng Nabi dhateng umate lan sifat kasih sayangipun Kanjeng Nabi dhateng umate. Enten kisah sahabat Ibnu Mas'ud. Betale. Enten kisahipun sahabat Ibnu Mas'ud. Sahabat Ibnu Mas'ud niki nate tindak dhateng masjid. Sahabat Ibnu Mas'ud tindak dhateng masjid, ibadah dhateng masjid, sampun ibadah, beliau ajengi kundur, beliau ajengi wangsul. Pas ajengi wangsul ningali sandale, endi sandalku iku gak enek. Sandale ical, dicolong lirae. Terus tragedi nyolong sandal teng masjid niku pun enten mulai senian. Akhirnya ning dosi sandale gak enek. Endi sandalku? Akhirnya semerep mireng jamaah masjid niku mireng. Akhirnya heboh. Oh sandale sahabat Ibnu Mas'ud dicolong. Akhirnya heboh. Menapa para jamaah niki ngamuk. Melaknat, ngamuk, mencaci maki datang tiang sing nggih ngamuk pokok, ngamuk datang tiang sing nyolong sandale sahabat Ibnu Mas'ud. Wani-wanine nyolong sandale khadimir Rasulullah. Wani-wanine nyolong sandale sahabat Ibnu Mas'ud. Ningali para jamaah niku ngamuk. Sahabat Ibnu Mas'ud niki ngendikan akhirnya. Hei para hadirin, para jamaah, para tabiin. Sing ilang iki sandalku apa sandale sampean? Sandal jenengan. Ya wis lak sandalku sing ilang gak usah melok-melok ngamuk. Timbang sampean ngamuk, saiki aku ndonga sampean amini. Nggih, siap. Akhirnya saya itu beliau sahabat Ibnu Mas'ud donga dhateng Allah Subhanahu wa taala ditujukan dhateng tiyang sing nyolong sandale lan isine doa niku disunaken ngapura dhateng Allah. Disunaken hidayah, disunaken rahmat lan sapetunggalane, disunaken kebaikan-kebaikan lintune. Ngantos saking indah doa sing dipanjatkan dhateng sahabat Ibnu Mas'ud, para tabiin sing mireng doane sahabat Ibnu Mas'ud niki ngantos berharap andaikan aku sing nyolong sandale. Andaikan aku sing nyolong sandale sahabat Ibnu Mas'ud. Karanten sangat berharap angsal doa saking sahabat Ibnu Mas'ud sing kados mengatakan niku, saking indah doa kados mengatakan. Ngantos menarik perhatianipun para tabiin. Sakniki pertanyaane, napa sahabat Ibnu Mas'ud niku kok ndongaaken dhateng tiyang sing nyolong sandale? Napa sahabat Ibnu Mas'ud niku kok ndongaaken dhateng tiyang sing zalim dhateng dirine? Karanten sahabat Ibnu Mas'ud niki paham betul. Karanten beliau niki paham lan sedanten para pecintanipun Kanjeng Nabi Muhammad niku paham betul bahwasane sesungguhnya Kanjeng Nabi Muhammad niku sangat berkasih sayang dhateng umate, sangat cinta dhateng umate. Sedih yen enten tiyange, sedih yen enten umate niku berbuat buruk. Lan bahagia ketika enten umate niku angsal hidayah, angsal ampunan. Karanten niku beliau sahabat Ibnu Mas'ud lan para pencintanipun Kanjeng Nabi ketika dizalimi justru mendoakan karanten napa? Karanten mengharapkan kebahagiaan wonten manahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing diharapkan. Cita-citane nggih menika menggembirakan manahipun Kanjeng Nabi. Terus mboten malah melaknat, tapi justru mendoakan pengen angsal hidayah supados ndadosaken bungai manah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados penganten yen cinta dhateng Kanjeng Nabi, pencinta Kanjeng Nabi niku kados penganten cita-citane pengen menggembirakan umat Kanjeng Nabi Muhammad, pengen menggembirakan hatinipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lah yen kita niki daftar dados pencinta Kanjeng Nabi, nggih monggo latihan, lak ditulimi ndongaaken. Bismillah. Latihan. Mboten pegel. Karena cita-citane pengen damel bagian Kanjeng Nabi, mboten malah melaknat. Karena yen melaknat Rasulullah sedih yen enten umat niku angsal siksa niku Rasulullah sedih, tapi justru didongaaken kersane supados angsal hidayah. Karena niku kita pun gampang suudzon, pun gampang merendahkan, menghinakan dhateng tiyang sing nate dolim dhateng ulama. Pun merendahkan dhateng tiyang sing nate dolim dhateng wali. Pun memandang remeh tiang-tiang kados mekaten. Karena saged ugi karanten keikhlasanipun
para wali, para ulama niku ndongaaken dhateng beliau-beliau niki saged ugi tiyang niku dados tiyang ingkang sae. Enten keterangan teng kitab Iqatul Humam. Enten keterangan teng kitab Iqatul Humam niku redaksine persise kados napa supe kula dereng kula buka nembe mutan niki. Intine ngeten, tiang sing dolim datang tiang khawasil khawas, tiang sing dolim datang wali niku sangat berkemungkinan dados tiang ingkang sae. Karanten napa? Karanten keikhlasan kasih sayange beliau-beliau niki. Lantang mriku dicontohaken kados dene sahabat datang Kanjeng Nabi. Sahabat niku sinten musuhi Kanjeng Nabi, pengen napa membenci Kanjeng Nabi, nyatane kalian sifat kasih sayangipun Kanjeng Nabi niku para sahabat dados semulia-muliane umat, tobat dados pembelaanipun Kanjeng Nabi. Terus pun merendahkan tiang-tiang sinari dolim datang ulama. Itu ning ngoten. Bahkan enten kisahipun Syekh Abu Bakar Al-Adni. Mboten nutut. Intine pun merendahkan datang tiang-tiang sing dolim datang ulama. Tapi pun ngantos kita niki dolim datang ulama. Karena yo napa man adzali waliyan faqad adantu bil harb. Sapa wonge sing memusuhi waliku mongko aku mengibarkan bendera perang marang wong iku. Tapi yen kita niki sampun terlanjur nyakiti ulama, ipun kita niki putus asa. Karena nggih tasik sangat berkemungkinan dados tiyang kang sae. Ya ngoten ta. Ngoten intine monggo kita niki yen ngaku pecintane Kanjeng Nabi monggo kita tiru niki akhlakipun sahabat Ibnu Mas'ud. Pengen menggembirakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intine kerumen pun ngaos sonten kita niki, intine ngaos sonten kita niki mau kita niki ngata-ngatakan tentang bulan Maulid niki khususnya ngata-ngatakan maos kisah-kisahipun Kanjeng Nabi, ngatakan melajari sifat-sifatipun Kanjeng Nabi, pokok maos sesuatu sing berhubungan kalian Kanjeng Nabi sehingga kita niki bergembira datang kelahiran pun Kanjeng Nabi Muhammad. Estu bergembira datang kelahiran pun Kanjeng Nabi Muhammad. Pun ngantos kalah kali makhluk-makhluk nintune pun ngantos kalah kali Abu Lahab. Abu Lahab niki mengekspresikan kebahagiaannya kalian memerdekakan budak. Sak niki ya napa kita teng bulan Maulid niki mengekspresikan kebahagiaan kita ya napa? Mosok mek update status tok. Mosok mek bahagia mangan berkat tok. Nggih monggo lah yen kada yotron niki didalaken damel sedekah perjuanganipun Kanjeng Nabi. Monggo didalaken karena kita nggih kathah utang budi dhateng Kanjeng Nabi namung ngampu. Bahkan senian terakhir nih. Bahkan senian niku ketika beliau Rasulullah hijrah teng Madinah. Ketika beliau Rasulullah hijrah teng Madinah, niku para penduduk Madinah niku menyambut Rasulullah dengan penuh kerinduan. Dan para penduduk Madinah niki nguatus barang tersing paling dicintai untuk dihadiahkan datang Kanjeng Nabi. Akhirnya sedanten tiyang memberi hadiah datang Kanjeng Nabi. Mantun niku enten salah setunggalipun seseorang wanita miskin. Mboten gadah napa-napa untuk dihadiahkan datang Kanjeng Nabi. Akhirnya beliau niki sowan namine Ummu Sulaim sing mangkene niku dados garwanipun Kanjeng Nabi. Beliau Ummu Sulaim niki dugi sowan dhateng Kanjeng Nabi kali yugane Anas bin Malik. Beliau ngendikan dhateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, sedaten penduduk Madinah sampun memberi hadiah dhateng panjenengan. Sakniki kula mboten gadah napa-napa untuk kula paringaken sesuatu dhateng panjenengan. Satu-satu sesuatu sing kula gadahi sing paling kula cintai niki yuga kula. Anas bin Malik. Sakniki kula hadiahkan datang panjenengan." Terus menganten kecintaanipun para sahabat ngantos yugane yang dihadiahkan datang Kanjeng Nabi. Saking cintane datang Kanjeng Nabi Muhammad. Lah kita monggo teng bulan Maulid niki nggih mengekspresikan kebahagiaan kalian napa lah sedekah utawi napa lah sing damel bungae manahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun ngastali kita ngasonten kita niki lan mugi-mugi barakipun kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad, barakipun kemuliaanipun Kanjeng Nabi Muhammad kita diparingi sifat kasih sayang, sifat kecintaan, sifat pemaaf datang umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi kita diparingi kecintaan datang Allah dan Rasulullah, lan mugi-mugi kita dados golongan ingkang dicintai kalian Allah dan Rasulullah. Amin amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Saking kula cekas semanten kata kinten nyuwun aking pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin salatan taghfiru biha dzunubana wa tuslim biha qalbana wa talim biha usbana wa talim biha usbana wa taqti biha wa injana wa tarfa'u biha darajatina wa tahti biha qawmana wa tuhlisu biha qalbana turhimuna biha ulamaladuni wa tukrimuna biha bisa'adal karamah madiratina tukthiru biha amalana wa ashabana talamidana wa afbana wa tarjuna wa sallallahu salim. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin an taghfir lana wa tarhamna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ilaika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.